Rangkeng maneh Narawata Broklat Banya Sumirat Kenyaren Bejo Liweran Lirat Madet Sisireng Langit lamun sirang beduru kaki hanulya manungsa kanyata ingkang becik martabate sarta kang rugeng kukuh
baik po bencengan Amit pasang kaliman kabeh tinebihna ing tuwak manuk walau talang tuan jenengan kuwi ingkang sowan wonten lepatipun nyuwun gunging samudra banget sami kuwi ingkang saking negari Simbar Mandur ingkang sugih mastani nami kula Prabu Durga Dewa Narapati Benaraswara Krasna Lasunging Persmanira mringkat kang istri satunggil sapisah panjenenganipun Werdapati nggih wonten dawuh Karma Madya Wasana samendang ora ana pangarepe buatku ngrungokke
tembung kang luwih utama kejaba mengucap syukur ngarsaning Gusti kang kaya jagat Gusti kang maha welas Gusti kang maha asih uga Gusti kang maha murah ngono ya iki sowan ana ing RT 02 RW 01 Dukuh Kroya Desa Gelang Kulon ing Kecamatan Sampung Kabupaten Ponorogo. Iya iki elok kok ing atase mung sak RT kepara mung sak lingkungan iki bisa ngadani bersih lingkungan ngono bersih dusun mula patut untuk diacungi jempol cancut gumergut gumrih baing warga masyarakat RT 02 RW 01 Dukuh Kroya Desa Gelang Kulon ing Kecamatan Sampung Kabupaten Ponorogo ngono saya orang ngira badar pisan ana bel saka Korea Mas Budi nangkoke tanggal mbur bisa wengi iki awake dhewe sowan rene ya Mas. Iya. Dibujake warga masyarakat ing RT 02 RW 01 Dukuh Kroya ing Gelang Sampung Ponorogo pinardawa yuswa diparingi sehat lahir lan batin gampang gelar budaya Mas. Insyaallah menika dados ngamal jariah ingkang sae dijabe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cinatut sedaya niat kajatipun dalu niki nentekke ragat golek nikmat insyaallah sedaya tebih saking laknat dipun syukuraken wonten ing ahli sunnah wal jamaah selamat dunya wal akhirah.
akhirat. Tur yo kena diarani ibadah sedekah. Rono napa kejaba menghibur diri warga masyarakat ingkang wonten lingkungan RT 02 RW 01 Dukuh Kroyo Desa Nggelang Kulon Kecamatan Sampung Ponorogo iki menehi berkah karo pedagang kaki. Amin. Niki sing saged dipun wastani sedekah lidahil balak. Niki sing diarani sedekah ki ngedoke balak ngeten niki Mas. Temen Mas iku pancen yo jelas. Saestu kula dalu niki muga-muga paya magrib budal sembayang menyangkali jonyangking kiwa ayo mumpung sing urip sregep-sregepon nanggap wayang sok nikmati ben munggah swarga. Mergo wong ibadah ki ora mung melulu utawa mligi babagan salat, babagan poso nadyan to iki gelar budaya uga mujudake perangane wong ibadah mergo nyenengke wong sing semene kae. Lah niki lho Mas Luduk senenge ngeten niki lho. Acara beniki lak menjadi rekor muri dengan acara apa? Dengan acara ngospekne omah anyar menika. Omah anyar matamu. Wah iki acarane iki syukuran. Lah iya loro RB 1 ana ing Gelang Sampung kok iso. ora ngospekne anyar iki. Ngapur wae. Ya sok insyaallah bakal nular iso nanggap wayang. Mung jenenge ra rezeki iki ora ngono-ngono. Apa sing diniati sing penting kuwi ikhlas tur niat. Aja nyawang pira-pirane raga. Ning sing penting nek jenenge amanah kuwi tetep dilakoni ngono lho Mas. Monggo jenenge rezeki diarep-arep ora teko tinggal turu malah dibutuh yo. Teko ki. Ngomong sapa? Tanggoku itu malah bablas iki. Kowe iki yo ngerti ya to, mula kabeh iki segepon donga. Ngeten iki lho Mas, nyamper sani. Masya Allah, nyuwun pangapunten kula Nyuwun pangapunten napa aku labeh munggah pegel enggak umum kok. Lah apa? Bojo tibae lho kok dagelan tambah sitok iki mau. sapa? Pak Dene wae. Walah. Lah ya kuwi nek jam titik jam nutup lah sing usul kene iki jam bledek. Iki bledek ngono. Mbah iki mau penikmat budaya. Saking senenge nusul Mas Minto, nyuwun gendhe. Kene iki ora kok ning nyuwun tok ning tetep gawe bisaroh nyatane yo maringi Mas Minto. Amplope gowedi tak delok tuwipe sisine 5.000 mbung. Iya. Ojo disawak sing penting lak tresnane ke budaya. Masyaallah. Pokoke dalu iki kula seneng, Pak. Lho iki lho sing mirsani kene delon masyaallah. Oh tak ngono lho. Ngono iki kok ning kene tok tiba wah iki iso tewel sak mlebiyane wae. Piye to Yayi Ponorogo iki jemenaki Mas Minto. Aku suwi bener teng Ponorogo Pak Minto. Dalu niki saged teng Ponorogo niki jenengan iki alhamdulillah kula dongane muga-muga sedaya warga Ponorogo menika sedaya insyaallah panjang yasa. Amin amin amin. Kula niku babat bibit kula niku teng Ponorogo nggih. Alhamdulillah. Oh, Sopo? Kula biyen Kowe iki anggere buku mayang nang Kediri. Ojo upami babat bibit kula menika wonten Kediri. kakean Mayang ning Tuban kula saya upami babat bibit kula menika saking Tuban. gak Kok dadi wong ngecet lho iki. ora Pak Minto. Ki mbok micek lah. Kula niki enggak ada wonten pondok. Kula iki kebetulan pondok mriki. Ini enggak lho, iki cerita Pak Minto. Ponorogo niku sakral, Pak. Amin amin. Siswa budaya buyar iki main ning Ponorogo. Nggih teng alun-alun. Wahyu budaya ketoprak gede ini kan wahyu ketoprak gede iki lho Pak. Wahyu budaya karo siswa budaya. Siswa budaya buyar iki ya pas main ning Ponorogo. Wahyu budaya buyar iki ya pas main ning Ponorogo. Iya iya. Sakral, Pak. Nek aja ngomong dagelan buyar lho ya. Bayar niku. Lah, kula niku Pak Minto niki nang Jawa Story. Kula niku mbiyen iki babat bibit kula ya ning Ponorogo. Lah, dalah. Kula niku pertama kali melu wayang nglerek Rodo Ngetan. Niku nderek Mas Prayit main ning alun-alun bayarane 200.000 ditumpang loro kula karo nitip. Alhamdulillah. Ya. Niki icek kok. Iya ya aja mbok sawang perkara ditene lak nawahi Ngawe niate Pak Minto. Terima
Dadi ndledek ngono. Mbah iki mau penikmat budaya. Wonten. Saking senenge nusul Mas Minto, nyuwun gending. Kene iki ora kok ning nyuwun tok ning tetep gawe bisaroh nyatane yo maringi Mas Minto. Amplope gowedi tak delok tuwipi sisine 5.000 mbung. Iya. Aja bisaroh sing penting lak tresnane teng budaya. Masyaallah. Pokoke dalu niki kula seneng, Pak. Lho iki lho sing mirsani kene delon masyaallah. Oh tak lho. Kalau niki kok ning kene tok dipek. Wah, sing iso tewel lho sak lebihane, Pak. Piye to Kyai Ponorogo ki jemenaki Mas Minto? Waktu suwi beten teng Ponorogo Pak Minto. Dalu niki saged teng Ponorogo ndereki jenengan iki alhamdulillah kula ndongane moga-moga sedaya warga Ponorogo menika sedaya insyaallah panjang yuswa. Amin amin amin. Kula niku babat bibit kula niku teng Ponorogo nggih. Alhamdulillah. So, Kula biyen kowe iki anggere engko mayang nang Kediri, nuwun sewu Pak Minto, babat bibit kula menika wonten Kediri. Mayang ning Tuban, nuwun sewu Pak Minto, babat bibit kula menika saking Tuban. Gak iki Kok dadi wong ngecut lho iki. ora Pak Minto. Ki mbok picek lah. Wah, iki kan termasuk kawan lubis. Ya maksudnya pentol iki padha ning milih apa pemberi ngono. Dulu yang berentol enggak pasti juga. Yang Isyarat. betah no piye? Sing paham aku bojone. Apa Mas nek wis posisi ngoten lho apa? Bojoku wis mubeng ngene iki. Iki tandane piye? Iki berarti ape nolak. Ora. Samu. Awas yo. Yo. Ya. Rame ya. Sing jos to Mas. Sing jos. Loh. Iya. Sing jos bojone sapandur. Apa lho cuma iki nek Kok koyo lakune udah. Ini koyo koyo Cendro. Terus bojomu ki puter ora padha rene iki. Sabang asate. Nah, iki berarti bojomu tau ndrotekku. Sabang Oh, iya. Yo pisan lho kowe. Lah ta yo nek sampeyan ki cara Nek kowe pengen sepuluh kuat Mas kok kaki. Bener, nek kene tau bulat. kok ora puter barang iki kok tau periksane lho. Lah, saya wis ndekare tak foto tak dhewe ya. Oh kamu cek sini cek. Nih. Mas aku jenggrenge yo Mas. Oke. Sebagai istri soleha Nggih. lek arep dijengleng kowe kanggo nyuwara ndegek bisa tutorial ndegek kurang gitu nah ndegek pokoknya zakat nah ngono Kesuwen. Wis dadak ora anu. Ora simpel ngono rasane. Mas rasane nggih mulai. weh Kok perasaan iki sampeyan ngomong kayak yo Ora kok sing mangan oke, plasmane tegese buka dhewe tutup dhewe ngono.